Saiki ki wayahe sapa no ngrondahi no? Wayahe Kang Benu ya iki. Mosok awake dhewe tok iki. RT 15 ngono lho. Bener ae ora kok teko. Mulang karo wong sugih. Make wong sugih lek wis jadwale ya nyang ae. Jenenge kerukunan ya kena wong sugih kena wong melarat. Wis padha. Kakek lek wong sugih ngono. Wong nyelawat ae ora tau ndodok. Delokon po sing ndodok. Ya golongane wong gak duwe tok iku. Nek wong sugih jane iya. Delok masih kendurane yo. Dicepakno dalan, dicepakno nggon sing penak, disambut, disalimi. Delokon sing gak duwe. Ya lungguh nyepit. Iya, ya lungguh sandal kadang yo. Padha-padha diundangi. Ya ngono iku lek wong sugih no. Sing dipandang iku dunyane. Mang mula kon niku kerja sing sregep, cek sugih, cek dipandang nang wong. Oh iya, aku mari Saiki seakan-akan iki dhuwit segalanya. ate belajar dadi wong sugih mari iki. Belajar tadi yo. Apa ini Kak Ronda lah. Kudu wayaku, wayahe Pak Benu mek Pak Tarman ya iki. Lek meneh wae sapa? Meneh ku wayahe Kang Jam Pak Ran. Lho, lek digandeng dadi apa iku? Loh, nek digandeng ya dadi jaran ya. Jawe. Yang jawe Pak. Pak Ran. Bang Jawe. Sing dhisiki kok iku Pak Sah mek Pak Pi yo. Lah iku lek digandeng ya apa iku? lek digandeng ya tadi sapi. Iya. Ono jenenge. Jane ya kancoan jenenge. Lek digandeng lucu. Mana sing embenan mana? Sopo mbeni? Kang Mar ambek Pak Mudi. Lah iku lek digandeng ya apa maneh iku? Lek Kang Mar ya Mud apa lek gandeng? Ya marem. Ya kewan. Iya. Masa iki desa kebun binatang nih. Ate ngeronda kewan ta. Iya kok iso lurah apa sing ngabsen jadwale barengno lho. Kok golek sing padha. Lah iya ya no. Kok iso gandengno. Sampai dadi jenenge kewan niku. Jadi goleki paling sakingan. Sing nulis ngene iku lho. Lho lek digandeng. Tulisan digandeng dadi Latin. Tulisan tegak bersambung itu. Iya. Digandeng. Gandeng tok yo. Kowe no. Anu iso awe gandengane kok mencarai wis. Lah iya iki ngomong apa mang iki wis. No, penggaweane ngomong karo-karuan. Wis lek ngono aku tak mulih, wis aku belet iki. Belet ya. Ya. Repot. Isine tok. Nah iya abet iki lho ngomongnya. Kok digandeng ngono tok. Iku digandeng sampe sak potongi sare gak betah. Nah iya kakean digandeng lho kok. Nek mulai itu ngising kok. Nek wong ngising lek digandeng dadi apa ya no? Wah ya jibrat kabeh wong sing digandeng. Kalau ngising di jamaah le. Kan ketularan le digandeng tok emang le. Kelor iku mana no? Tak tau nyang le wae ngeronda. Ayo, pengenane kok di WA sik metu jare. Oh, alasan tok le kelor. Iku lho Iya, aku nginceng nyang omahe ana sepeda beat ya. Ayo ngawak dhewe jagongan sampe jam 12. Ditenteni ora liwat. Kok nemen mu ketemu nemen tak teko dengkol. Nah iya, wis tak bengi awake Dik. Aku mulai teko omamu kok. WA baru datang jare. Datang tekon ndi ya. Kok mai urup jare. Aduh, wis gak mungkin. Wong bengi. Ayo, paling turu yakinan. Wong arek wong wedian. Ngomongna aku alasane ngeces. Iya, wong aktif nomere. Ditawi aku hek centang siji. Iya, ampun tutup tapi ya. Oh, serambune. Komputer barang mati. Iya no. Biasa gak tau ngono. Gak nyang omahe iku. Kok error. No. Nor,
Yang di Gua biasa katanya ngeblok. Mulai ayo. Ada di kaplok nih. Tuh. Oh, ini apa aja nyari nih, Mang? oh kaileng rasanya. Ngono. Ayo nanti melo ngeblok. Ini belum malam Jumat, biasanya untuk kabeh. Apaan nih lo yang metu malam semua? Ya serundeng nih untuk kabeh. Ngomongnya di magak malam semua yang metu apa? Lah iya, Makane. Kena malam semua. ini malam semua. Iya. Jadi melo tangga. Melok nang di. Ada melo ngeblok kesulitan golek-golek di peteng-petengnya ayo ngeblok. Ngeplok. Boleh opo? Ngeblok meeting. Meeting Oh, hantu. nyuting. Iya aku. Nyuting apa? Aduh, nyuting Tuhan, hantu. Hantu. Oh, jadi syuting. Ya kena liyane ae. Kok dilebono YouTube. Hasil. Wong kancane aku kate nglebokno hantu. Yo gak duwe artis mana le. Mau kita nyuting, ada nyuting hantu. Oh, tuh. Tok iki. Ora kira kena di syuting ndak hantu. Masih kagak syuting ya kena suara itu ya kena engku. Masih kagak tau rupa. Penting hasilnya ngono. Hasil hantu. Ayo mulai wis. Turu apa? Kok melok wis. Oh ya wes nonton dewi. Aku kira kena lek anu syuting. Syuting. Oh pah kang lurus. Dalis. Enggak kena hantu di syuting. Yo mari kita wedeni dhewe. Oh ayo. Gawe dhewe mau hantu. Ini boleh hantu wedeni sampai ke Puyo lah iso. Aku dandan dadi hantu Ayo mari. wedeni ae. Iya, Kudu anu nek kono. kira sampai terbirit-birit. Ayo monggo tap layarnya untuk mendukung channel saya di TikTok. Masih kosong, harus sabar penambahannya. Bentar lagi akan JP, mantap. Hahaha. Iki mumpung malam Jumat ini. Kalau JP langsung viral lagi aku. Masih kosong, maaf penonton, harus bersabar. Aduh, selak kita. Aduh, Wah, hantu asli iki JP langsung. Monggo teman-teman penonton harap tap layar untuk mendukung channel kami. Oke sip, mantap ini. Hahaha, mantap sekali. Langsung cair aku. Wah, JP langsung JP aku nek. Aku. Wah, lagi hantu asli lagi. Aku apa kita manggil? Ya bada ya majiti. Ambu Batak. Tapi Batak. Wah, jamput, wong sing tak kira hantu pi aku. Wah, jamput wong iki. sopo yang kurang ajar temen ngisi ngurung metu ya di syuting enggak udah Jamput di mana hantu wis bunga aku JP ibae wong mencret alane ambu batang ambu tabur peti waduh kudu mutaku jangkrik Nek
Ayo cepetan selor Ayo. Aku gawe-gawe. Oh ya wis masuk wis. Ayo wis cepetan wonge lah. Santai ndi iki? Waduh, wedahe kari no. Oh ya cukup sih. Seru mau ini. Ayo, monggo tap layarnya untuk mendukung channel saya di TikTok. Masih kosong, harus sabar menambahkannya. Pintar kejut. Ini kok. Wis. Aduh teman lagi kan. Pokok saiki gak ngeneh sampai apes. Saya tidak boleh mengecewakan netizen. Harus GP. Kau wangi. Ndi. Oh iya iya. Ini, ini. Gini an. Suwe. Ngidul lagi wonge. Ya paling. Oh dicegat di kono Oh ngidul. Bisa, begini no. Masih ini. Wis lanjut. Bisa no. Kayak aduh temenan ini. Jadi Malah optimisan aku. ini wis selor cek. Nguyuan mari iki. Jangan lupa tetap layarnya, semangat. Ayo kirim paus, bintang, mawar dan lain-lain. Jangan lupa kirim gorengan. Oke. Jangan lupa tetap layarnya, tambahkan semangat ya. Jangan lupa kirim paus, mawar dan gorengan. Wah mantap itu, menambahkan. Wah JP ini. JP mantap. Wah JP langsung mulai luru lagi. Wah asik. Wah langsung cair. Wah mantap. Ayo tap layarnya, tambahkan paus. Campur no. Koti wong ini. Orang seneng kali wis serem ngono. Pentel tek selor begini. Woi terus nois. Masih ke wedi. Ayo tap-tapnya kawan. Ayo. Oh ngerti. Hantune kok koyo welek temen iki hantune iki. Anu kok. Yo elang arek lek. Welek koyo ketek ngono praene. Hantu Kok dongo hantu di ora tau pikir rupane iki. Iku ora mambu sik tah mau batang lagi. Oh, Asli lagi. Lu. Wah, Wedi temen lah hantu nih. Kayak rawani aku hantu iki. Tuh. Jangan malu hantu. Gendeng lagi rek. Kok wedi lho. Mosok tadi hantu mengecut ngono. Hantu opo iki? Kendeli jadi selori. Halo tuh, coba meneng aja tuh. Tambah ngeci lu. Tambah ngeci lu. Tambah ngeci rek. Elek kan, elek. Ojo tadi hantu wis. Ngeci rek. Tadi wong ae. Tambah ngeci rek. Masa ru lah wis ana.
Bahaya mari lek rui. Klep, ya poy klep. Nak otik klep. Aduh. Klep, klep. Lembah no. Đi kemana leku? Ayo mutun. Oh lah karo. Mutun. Wong mah kita rungkok itu dulu. Rumah. Eh, Kak otik klep. Oleh no. Ya lek. Rungkok no. seno tak dadi nang penontonku. Netizenku ewonan. Oh, wale iku lu hantu pengecut. No itu. Asih. Oh iya. Oleh ayah. Aru lek iki. Ayo tetap layar tetap. Waduh, langsung oleh kiriman paus 100 juta rupiah. Waduh, asik. 1 juta. Asik. 1 juta. 1 juta. 1 juta jaluk aku lho. Langsung sipi. 1 juta jaluk lho. Di. Opo? Oh, Jaluk 1 juta yo. Jaluk aku. Mang dijak gak gelem. Ora iku malah ora melok. Wong aku teh medeni Riko karepe. Mau Riko dikirimi jauh wis ya. Jauh. Omong. Jauh. Awe dhewe. Iki jauh. Barang viral aku iki. Jauh. Gelem. Wis ngene ae. Oh, Kula 100. yo. Riko tak Slawi. Mas Slawi. Aku 50. Ayo golek di kono. Paling serem nih kono. Lem. Ayo. Wis wedi aku. Aku gak melok wis wedi. Lu sabar dong, kok moro-moro. Iki 10 paus. 100 juta. Piro per paus iki? 10 juta. Yo, kon gelem Slawi. Yo, Gelem Slawi. Gelem Ajal saiki abangku. saiki. iki Kon mari bedane aku jaluk duwe iki. Cuman. Ajar iku. Tas iko palsu. Iki paling sing asli paling iki. Golek maneh sing asli. Loh. Sipi. Iki paling kan. Paling palsu maneh koyo iki. Wah, palsu. Wah, palsu maneh koyo ora mambu. Mambu bang tok. Palsu iki koyo udah rambutnya ae lho. Opo? Guyu barang kan bola. Wih menengo sok gruang ngopo ae. Deh celah bola. Rambut anu rapi ae digawe iki. Akan bola ae. Apa nih? Apa
Apa iki? Apa iki? Masa menungso nemu ae. Masa iki hantu? Kok serem ngene?